Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Apa kok? Kepada Guru Muhammad Soleh SPT SDA, Ketua DPT SPM SPSI Kabupaten Sidoarjo, beserta staf yang kami hormati, kepada Bapak Ibu keluarga besar Majelis Zikir Sabilillah, mugi-mugi sedaya tansah dipun mulyakaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin, kula lan panjenengan dipun paringi nikmat, dipun paringi rahmat, dipun paringi hidayah kalih Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir dalam menika tergolong hamba-hamba Allah ingkang pandai bersyukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Amin. Tiyang niku nak dikai nikmat niku hakikate namung DP, namung persekot. Nak cocok ditambahi, nak gak cocok ya cukup sampai di sini. Dengan pokoknya nak kepingin ditambahi Gusti Allah, tiap hari ngomong alhamdulillah, cocok Gusti alhamdulillah. Nak belum ngoten itu, insya Allah mesti ditambahi. Tapi nak dikai nikmat kok gak cocok, ngersulo, sambat, itu sih biasanya sambat. Lanang yo sambat, wedok yo sambat. Mangkane nak kakean sambat niku justru malah di stop nikmate karo Gusti Allah, sebab dianggap sampean niku gak cocok dikei nikmat. Seperti dalam kehidupan lak ngoten nggih. Pak Joni niki, Bapak Joni saya ning ngarep dhewe niki. Nak dimasakno Mbak Nurul, Mbak Nurul sing mriko, mboten Mbak Nurul sing mriki. Nak ngomong cocok Dek Nurul, cocok Dek Nurul, sesuk dimasakno maneh. Nggih ya? Nggih. Gak cukup dimasakno, ditambahi masak roti karamel, langsung diunggah ning Facebook karamele. Ngoten nggih. Iku saking senenge Pak Joni sebab ngomong cocok. Di masakno karamel kok muni cocok, gak cukup niku. Sesuk dikei hadiah, dijak nginep ning hotel Aston ya. Oh, makane DP-ne Pak Joni niku bulan madune ning hotel Aston. Alhamdulillah. Niku saking senenge Pak Joni diramut Mbak Nurul muni cocok Dik, cocok Dik. Tambahi terus nggih. Tapi nak sampai di masa ini kok Pak Joni ngomong gak cocok, temen kulo yakin sebab niki Mbak Nurul yang dibahas sesuk mutu gak gelem masak. Makanya itu sampai pisan-pisan Pak Joni ngomong gak cocok. Nak gelem muni cocok, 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 alhamdulillah mesti ditambahi karo Gusti Allah. Wa masyri ala Muhammad. Dalu menika mugi-mugi sing hadir niki nggih dados hambane Gusti Allah kang seneng maca selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad. Nak kula njenengan niki seneng maca selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad, niku artosipun kula njenengan termasuk tiang sing senengane padha ambek para malaikat. Sebab malaikat niku seweneng maca selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah, malaikat Allah niku bersolawat dhateng Kanjeng Nabi. Jadi sampai anak seneng solawat niku dikonco malaikat. Sebab senengane podo. Tiang niku nak senengane podo biasane terus jadi bolo.
Contoh ngeten. Jenengan niku seneng ambek kaos Banser kan. Lunga ning Jakarta. Petuk wong kok gawe kaos Banser. Saya yakin andekan wong iku ngopi sampai rela mbayari. Kene apa? Petuk bola dhewe iki ra. Ngoten nggih. Sampai niku seneng mbek SPLM SPSI dolan ning Batam. Ning kono gak sana gak kadang. Petuk wong gawe kaos SPLM SPSI. Kulo yakin ning jero ati, iki kanca dhewe. Andekan dhewe tiba mesti sampean tulungi sebab kanca dhewe. Ngoten lho. Lah jenengan niku senengane padha ambek malaikat. Malaikat insyaallah nggih ngomong, lah iki wonge kanca dhewe iki. Sebab kanca dhewe nek rezekine kurang ditambahi. Allahumma amin. Lah malaikat sing tukang nambah rezeki niku sinten sih? Malaikat Mikail. Jadi pokoknya seneng maca selawat itu dikonco karo malaikat Mikail. Malaikat Mikail itu umpamane panitian dunia itu panitiannya jadi konsumsi. Nah sampai masa teko keri lah konco ini Mbak Prapti mesti digolek-golek no seksi konsumsi. Ketemu malaikat Israel. Israel itu tugasnya apa Bapak Ibu? Nyabut nyawa. Sebab sing dicabut nyawa ning kanca dhewe, bola dhewe. Yakin jabute ya alon, kalem, kalem, kalem sapa ngisor munggah munggah munggah. Terus moro-moro guyu innalillahi wa inna ilaihi raji. Sebab sing jabut kanca dhewe. Tapi nek sampean gak kenal blas. Ya sembuh tadine. Nah. Hidup ini nak gelem bolonan malaikat, kata kuncinya seneng maca selawat. Wa masyaallah Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Niantasam sun antaba jemaah ingkang kula hormati, Allah yang Maha Rahman, Allah yang Maha Rahim niku seweneng nak kula jenengan niku urip ning alam donya urip dadi tiyang sing apik. Saking seneng lan pengene Gusti Allah jenengan sedaya niku dadi tiyang apik, onten lima hal sing disawang tok ten alam donya niki empun dikei ganjaran kare Gusti Allah.
Nopo gangsal sing disawang tok oleh ganjaran saking Gusti Allah. Sing nomor setunggal an-nadru fil mushab, ningali mushab Al-Qur'anul Karim. Pokoknya jenengan duwe Al-Qur'an, gelem buka terus ditontok tulisane halaman 1, halaman 2, halaman 3, halaman 4 ditontok tok, ditutup tok. Ngoten niku empun entuk ganjaran saking Gusti Allah. Makanya pengumuman tohir dan kawan-kawan sing angel maca Quran, nak esuk buka itu mawon, pokoknya dibuka masuk gak diwaca, niku pun antuk ganjaran saking Gusti Allah, saking senenge Gusti Allah sampai niku didadek nawong sing apik. Nak buka tok nguasno tok tulisane Al-Qur'an niku pun antuk ganjaran, apa maneh gelem maca. Mangkane tiang niku meskipun apal Al-Qur'an, ganjarane luweh akeh nak maca ambek nontok Al-Qur'an. Jenengan Yasin niku lampun apal nggih? Apal nggih? Apal Yasin tok niku lho nggih. Mboten suruh Yasin lho. Nak suruh Yasin kula gak yakin. Apa meneh Ali wis blas, gak yakin blas. Tapi nak Yasin kula yakin apal. Yasin. Ngono lho maksud e. Masih sampai niku Yasin apal, nak pas waya Yasinan niku sing apik tetep ambek buka Al-Qur'an. Sebab entuk ganjaran loro, siji entuk ganjaran nontok muskap Al-Qur'an, nomor kalih entuk ganjaran maca surat Yasin dateng Al-Qur'an. Jadi masih apal, tetep sing paling apik niku mbek nontok tulisane Al-Qur'an. Tiang niku nak ampun ahli maca Qur'an Bapak Ibu, Gusti Allah niku ngakoni menjadi keluarganya. Jadi Al-Qur'an wong ahli maca Qur'an niku ahlullah, dadi keluargane Gusti Allah. Makanya hati-hati buat tiang sing ahli maca Qur'an, nyenengno atine wong sing seneng maca Al-Qur'an, insya Allah uripe disenengno karo Gusti Allah. Sebab niku keluargane Gusti Allah ten donya. Tapi nak ngeloroni atine wong ahli maca Qur'an, insya Allah diloroni karo Gusti Allah. Sebab ngelarani ahline Gusti Allah, keluargane Gusti Allah. Makanya ojo gampang-gampang sembarangan mbek wong, khususe wong sing ahli maca Al-Qur'an. Wa masyaallah Muhammad. Sing nomor kalih ningali tok entuk ganjaran niku wan nadru ilal Ka'bah. Memandang Ka'bah. Bung Soleh niku pun nate mandang Ka'bah. Tapi nak Bung Mariono saya yakin dereng. Gambare sing sampun. Asline teh dereng. Bung Narto niki nggih sampun. Pak Joni kula kok dereng yakin niki. Nggih. Ketoke badhe didaftarno Pak Joni. Pokoke sampun muni marem cocok didaftarno esuk. Nggih. Tiang niku mandang Ka'bah tok niku mboten lan apa-apa nglamun ning ngarepe Ka'bah ngoten niku pun dikai ganjaran karo Gusti Allah. Setiap hari Allah itu menurunkan 120 rahmat di Ka'bah itu. Yang 20 rahmat niku diberikan dateng tiang sing mandang tok Ka'bah. Hadi mereka Masjidil Haram denger-denger ning ngarepe Ka'bah. Ngoten niku pun asal 20 rahmat. Tapi nak denger-denger ning ngarepe gambare Ka'bah iki oleh rahmat semambung kira-kira cuman gitu. Di Ka'bah kemudian dia mau sholat, itu mendapatkan 40 rahmat.
Kemudian yang 60 rahmat niku diberikan kepada orang yang mau tawaf mengelilingi Ka'bah. Sampai nak ingin pun gantaran diusahakan nyelengi kanggo umroh haji. Allahumma amin. Ngeten niku mboten usah diamini tok, tapi rekeninge dibuka. Nggih. Nggih. Lah, cocok. Nggih. Sing nomor 3. Nah, nomor 3 ditingali tok, tapi antuk ganjaran saking Gusti Allah adalah wan nadru ilal walidain. Ningali wajah tiang sepuh kula lan panjenengan. Dijenengan kepingin oleh ganjaran mulih neng desa Madiun, ibu bapake diwasno tok bali maneh den sawet ratap. Niku pun antuk ganjaran. Maksudnya nggih mboten ngoten. Cara kasarane ngoten. Maksudnya nggih mantu nyawang wajahe dikai dhuwit, digawano jajan, mulih berase gak digowo. Pitike gak digowo. Klopone gak digowo. Lah sampean niku repot, mulih arang-arang ning Madiun. Mboke dikai 200.000, tapi pitike digowo. Berase digowo. Klopone digowo. Tiange nggih enten mriki nggih. Jadi wan nazara ilal waliden ningali wajahe wong tuwa niku berpahala. Nak ningali tok niku enten pahalane apa maneh gelem berbakti nanggone wong tuwa. Makanya Abdullah bin Mas'ud nate tangklet dateng Rasulullah, ayyul amali habbu ila Allah, amalan nopo Kanjeng Rasul sing disenengi karo Gusti Allah? Maka Rasulullah menjawab, yang pertama as-shalatu ala waktiha, salat tepat pada waktunya. Wa masya Allah Muhammad. Dinampun musola masjid niku azan, Allahu akbar, Allahu akbar. Ngoten niku sing turu langsung tangi, sing korah-korah leren korah-korai, sing umbah-umbah leren umbah-umbahe, sing ngemii anake leren ngemii anake, sing ngemii bapake leren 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 apa? Leren atus. Pokoknya kudu leren supaya iso sholat sama. Nomor kali amalan sing disenengi karo Gusti Allah ternyata birrul walidain, berbakti nanggone wong tuwa. Urip niki yakin iso mulya kalau mau memuliakan orang tua. Makanya jenengan nak golek utangan kok uangel, golek sandang pangan kok angel, iku mungkin kurang bakti nih ambek wong tuwa. Enten ngoten niku. Kata golek utangan tok lho kangelan. Jomane golek jalukan. Ini perlu dikoreksi. Jadi mungkin sampean kurang jowo ambek mboke, kurang jowo ambek bapake. Mangkane urip pondok angel. Sing nomor 3, amalan sing barai disenengi karo Gusti Allah niku al jihadu fi sabilillah, jihad berjuang di jalan Allah. Jenengan kadung memperjuangkan pekerja ya gak usah hitung-hitungan aku oleh apa, pokoke berjuang ngoten lho nggih. Tentang mari berjuang gak oleh apa-apa niku alhamdulillah, nak gak oleh apa-apa ya alhamdulillah. Sebab zaman saniki niku akeh ketika berjuang koyok-koyok ikhlas mari berjuang sambat kae gak karuan.
terutama sing ana gelare SHSHan. Iku wis hitung-hitungane jelas. Lah SAG sarjana alam gaib ngono kan gak patut jelas. Pokoke berjuang. Ana nek gelare SH pikir-pikir ya. Jadi amalan sing barai disenengi Gusti Allah setunggal wau napa? Salat tepat waktunya, nomor kali bakti nanggone wong tua loro, kemudian yang ketiga berjuang di jalan Allah. Wa masyaallah Muhammad. Kemudian yang keempat ningali tok, tapi wonten pahalane niku ningali air zam-zam. Artinya jenengan nak ten Mekah mereka ningali sumur zam-zam, ningali tok ngatiku pahala saking Gusti Allah. Sebab saat ini niku ningali sumur niku mboten saged nggih nguasno air zam-zam mawon niku pun angsal ganjaran saking Gusti Allah. Maksudnya nopo kok ningali zam-zam niku angsal ganjaran? Kula jenengan niku dikongkon eling asal usule air zam-zam. Maksudnya nak pas ningali niku akhire kula jenengan eling sejarahe Nabi Ismail, eling sejarahe Nabi Ibrahim, eling na air zam-zam itu memancar dari tempat yang gersang, walaupun sudah berjuta-juta liter diambil airnya, sampai sekarang tetap tidak pernah kering. Nah wis gelem renung ngoten niku, pada puncaknya akhire eling kebesarane Gusti Allah. Wa masyaallah ala Muhammad. Nomor gangsal, nomor terakhir ningali tok tapi antuk pahala saking Gusti Allah adalah wan nadru fil wajhil alim. Ningali wajahe tiang alim. Ati para alim, para ulama, kiai-kiai yang begitu dekat dengan Allah. Di sawang wajah itu ini enten pahala nih. Maksudnya nopo, setelah nyawang wajah itu yang alim niku, diharapkan semakin dekat kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkane tiang kang soleh kumpul lono, alhamdulillah ketua DPC niku tiang soleh. Mangkane sering kumpul tiang soleh. Keluar ke seweneng nopo awur tiang soleh nih. Mangkane hati-hati sing bare sumpek insya Allah adang masuk gak bayar cos tetep di B lani itu nasi bayar betul masuk cos gak sama termawon yang terus-terus nawa repot malah lagi gak ngapunten kang kata akhir kalam idina siratul mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.